Ayu Purmalestari dados aku ngenteni tekamu kaya ngentenimu dene wayu janji datang sesunipan jroning kalbu sumpah babu Oh matur nuwun kesupan nggih mbikak HP katur Pak Guru Suradia S asil saking Petangkuran lenggah wonten Bandung menika ditransfer 700.000 nyuwun Kebumen Briman kalian gugur gunung nggih matur nuwun kalian punden kula ing sami rawuh Mas Isrofi saking Bulus Pesantren nggih rawuh kadang kula Mas Imam Nur Kayat nggih rawuh matur nuwun saking Tangerang Manggarae Patut Pak Pujono Pak Pendek Pak Sumadi saking Cilacap ugi request nyuwun kutut manggung nggih siap-siap Pak Lurah Sinungrejo Pak Mulyanto nggih matur nuwun nggih Nduk lanjut ditaruhke cok
Pak Priyatmo saking Cangker Lor Purworejo nggih rawuh niki. Oh, nggih. Rombongan sak mobil kaliyan Pak Redi wonten sisi kidul. Matur nuwun, matur nuwun. Nggih. Yuk. Kledang Hah? sampun Pak Dalang. Mbak Ayu Matur Purma nuwun. Lestari nggih lenggah malih. Nggo gemene manci ya plum men ora kuwengen iki tak aturi ngoro-ngoro. Anakku madon Gita nggih SMP kelas 1 tak